ini kita mau nonton Didi Kempot. Nah, outfit kita hitam-hitam seperti biasa. Ini kita udah OTW. Mau keluar jalan raya rumahku guys. Tapi mampir ngepom sih. Orang ngisi bensin tapi ngisi angin. Daripada neng jalan gerunjal mending diisi angin sih. Oke, lanjut perjalanan. Udan guys, ket sore mau. Nah, iki lewat tol ben cepet. Soalnya aku mangkate kuwi bojoku wis 6:30, tekan kono kudu 7:30. Dadi kudu lewat tol. Nah, keadaan terpantau lancar tapi hujan. Wis metu exit tol cepet yo guys ternyata. Set. Oke, mari kita lanjut ke venue acara di The Colomadu. Nah, iki wis mlebu The Colomadu guys. Arep golek parkiran sik. Pertama kali nonton konser di The Colomadu. Aduh. Arep parkir wae antri. Wis koyo arep golek sembako. Nah, iki bojoku tuku mantol guys. Soale hujan. Jane ora deres sih, nip tapi jagani bae. Mantole siji regane 5.000 apa 10.000 ngono lali aku mantol plastik. Nah, iki OTW arepan. Neng kon antrian tiket sih. Mantole ora dinggo guys. Ternyata ora sida udan kok budget tuku. Outfit kita hitam-hitam karena aku suka hitam. Nah, iki aku wis antri tiket guys. Galu. Antri. Iki wis oleh tikete. Wis ning ngarep gapurone. Nah, iki mlebu pengecekan guys. Menawa engko enek nggo bom barang neng tas. Menawa enek nggo senjata tajam. Guys, neng jero venue nih akeh jajanan guys. Sayangnya cik udan tapi ora deres sih kremes dong. Ya aku nunggu bojoku sik soalnya dia lagi di chat. Kalau panggungnya wis apik. Nah, iki pertama kali nyanyi anak Didi Kempot le cilik dhewe. Jenenge sapa aku lali guys. Iki penampilan sing kedua ki ketok iki ijek anake Didi Kempot. Nah, yang ditunggu-tunggu Denny Caknan. Selamat menonton ya guys. Ikuti perjalanan aku. Kecek Denny Caknan guys. Acarane kuwi saka jam 7:30. Asline iki saka sore guys, tapi aku neng venue niki 7:30 tekan kono. Kuwi nyampe jam 11 nek gak salah ki. Mayan suwe le ngadeg. Nah, iki meh mulai iki foto-foto syek. Nah, lah. Oke. Ini waktunya kita pulang, antri keluar. Meh metu wae, antrine koyo ngene serobot-serobotan. Oke. Sampai ketemu di konser selanjutnya ya, guys.